Iya nek. Abadeku ditelepon kami bil kan sukendi moro ndi wis kok anu kabeh ngono. Ngapain? Terus tak omong iki, karek kurang sitok si montok lek nomor telepone enak iki apa ngono. Tapi lek nomor anune urung enak. Berarti ku tak telepon ora diangkat. Tak telepon biasa kena mailbox. Oh, celok iki. Gas. Apa sih kan soal? Apa? Gak benar lu. Apa sih we? Eh, sing golek buah. Sing golek buah semplengeren. Oke. Okay.